bawaning kang Sinowati gawe gelar wah kepareng matur wonten asalipun Sinuwun Prabu Bathara Kresna lampahing bebaya menika jebul sumberipun saking Pendhita Durna ngaten dipun biyantu kalian Durga Trembelane ning ampun Semelang niku Durga sak wadyabalane pun wangsul kabeh ora ana sing sisa lajeng kula weling Sinuwun Prabu Duryudana sak pendhereke nggih kula welingke Durga supaya wangsul teng Ngastina awit niki nek mboten dipun wangsulaken dhateng papanipun lah mangke mung badhe ngribeti anggenipun Ndara Abimanyu badhe mulyakaken kasatriyan oh iya yen kaya mangkono aku nedha nrimo Kakang Semar sami-sami kula niku nggih namung seneng lan percaya kalih panjenengan dene panjenengan niku minangka dadi pengayoming para bendara-bendara kula ing Ngamarta Ngamarta niku nek ora ana Sinuwun Kresna niku ya do bingung do ajeng kepripun mergo sedaya menika namung miderek dhateng sabdanipun panjenengan ya aja mengalem karo aku Kakang Semar ya piguna mergo Kakang Semar sing ngayomi lan ngomong para kadang-kadang kuwi Ngendra Prasta engko bisa ayom-ayem tata tilan tentrem tansah guyub lan niku wontene kabeh mung bebarengan ngaten niku kudune kawula Gusti niku padha tetunggalan mergo nek kawula cilik karo wong gedhe niku nek do tetunggal nunggal ciptane nunggal karyane nunggal rasane niku dados kekuatan ingkang ampuh ngaten senadyan to akeh gegamane akeh balane ning ora nyawiji rasa percuma ora beda kaya rombongan iki senajan to beda-beda gedhe cilike bagus eleke ayu eleke ning nek manunggal niku iso kompak ning nek senajan to ing kono seragam diri-diri ning jerone beda niku kosong mlompong ben iki niku nek do sengit terus Semar ya men sengit ning nek arep seneng Semar ya men seneng aku seneng Kakang lah ngaten niki tesih wonten setunggal bab perkaris niki pun pasrahaken Ndara Werkudara Sena pepetenge ilang ana dai Dewa Bathara wadalah pekabaran cabar sediane Ibu Betari sapa sing katon belakno wong Tanjol keparat
gagah dhuwur sapa Werkudara? Kuwi sapa? Nunggal sak pegulun karo Kakang Pendhita Dolo. Aku Prabu Wirambana Dewa. Gandeng kahanan kaya ngene ora bisa kasembadan nek tak rusak tanjungane cangkeme. Aku trimo tobat, aku trimo kapok, culna tak mlayu Werkudara. Ora tak culke, tak buang. Tiba segara, tiba ndang kamu. Dimas Werkudara. Wah, Kresna kakangku apa? Wis bisa kasembadan wis purna pacoban lan gegambaran ingkang tumanduk kinarya asung sasmita. Wis kasembadan lan pinter sembodo si Abimanyu kedunungan Nugraha Wahyu.
ingkang kaya mangkono muga tumurun ing Nugroho Wahyu Eka Jati uga bisa nyembuh sang temanten Sarimpit Nimas Intan lan Nak Mas Padan. Kula nuwun inggih. Kakang Semar sampeyan nekseni. Sampeyan nekseni kula ya nekseni. Mugi-mugi kepareng ngambali lan nderek nyataken ngendikanipun Sinuwun Kresna. Muga-muga tumurun ing Nugroho Wahyu Eka Jati bisa mahanani ayem tentreming keluarga ingkang hamangku kajat ingkang hamangku gati lumeber dumateng sedaya masyarakat wonten ing wewengkon Sela Barat menika. Umumipun wonten ing tlatah Kokap muga tansah ayem-ayem tata didi lan tentrem. Gemaripah loh jinawe apa kang jinangka tansah pinayungan dening purbaning Gusti Abimanyu wis sembodo kula ninggih wah anak kula lanang pinter lan sembodo bumbung rasane wong tuwa muga bisa memayu hayuning bawana balekake kahanan ingkang dadi ayem tentrem adil lan para marta. Kula nuwun inggih. Kakang Semar kula sinuwun. Gandeng perkara iki Kakang Semar luwih tuwa tinimbang Bathara Kresna. Mula kahanan iki tak bodhokake lan tak bolongake marang Kakang Semar Badranaya anggone bakal mungkasi lan nutup kahananing Kori Brajanala. Wah, nggih. Wontenipun namung sesarengan den kula sak kanca maligi kula pribadi. Mbok bilih wonten kalepatan ingkang kalian ingkang cikal bakal wonten ing papan menika. Danyang lanang, danyang wadon ingkang rumeksa wonten sak lebeting wangon, sak jawining wangon. Kula sak kanca genjah yen to wonten lepate nyuwun gunging samudra pangaksami gandeng sampun dumugi titi wancinipun. Mbok menawi wonten kirangipun kula aturi pados piyambak ampun nyrempeti kaliyan ingkang kagungan kajat. Bebaya ingkang saking kidul tinulak bali ngidul, bebaya ingkang saking lor tinulak bali ngalor. Ingkang saking kilen tinulak bali ngilen, ingkang saking wetan tinulak bali ngetan, pancere kantun guyub rukun ayem tentrem. Ngaten. Sawise ya nyuwun ngapura karo sing nanggap sing ngaturi sak kanca mbok menawa dicir cewet lan cuwane mergo ya semene kepisanane nyuwun gunging samudra pangaksama ibu-ibu sinden mbok menawa ana lupute le dahar akeh nang kene ya diapura. Petruk nun kanggo mungkasi Kori ning Brajanala ditutup kanthi gangsaran murih kabeh nyembuh dadi gangsar.